Hadirin wal hadirat, dilanjutkan dengan acara berikutnya, yaitu sambutan dari pihak pengasuh Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Agus Musa Ahmad Hanif Nasrullah. Kepadanya kami haturkan. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, salam alaika, ya Rasul salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillah allazi adzharal manafi'a wal fawaida likulli syai'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, salawatullahi wassalamuhu alaihim ajma'in. Amma ba'du. Hadrotal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para sepuh dalah kasepuan ingkang tansah kita mulyakaken, al-akhos panjenenganipun Romo Kiai Haji Ubaidillah Sodaqoh, pengasuh Pondok Pesantren Al-Itqon Semarang, ingkang kawula mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Haji Toha Mahasin, ingkang kita mulyakaken Al-Mukarromah Ibu Zinatul Mutaqiyah, ingkang tansah kita mulyakaken, Ibu Nyai Inayah Bakoh Arifin, ingkang tansah kita mulyakaken, panjenenganipun Bapak Kiai Abdur Rosid, pengasuh Pondok Pesantren Selamat Kota Magelang, ingkang tansah kita mulyakaken, panjenenganipun Al Habib Akil, ingkang tansah kita mulyakaken, sumrambah dumateng sedaya para kiai ingkang boten dalem sebat setunggal bapak setunggalipun, kanthi boten ngirangi raos takdim kawula, sedaya para sedherek hadirin wal hadirat, utaminipun para wali santri lan ugi sedaya para rencang-rencang ngaos, rencang-rencang sekolah kakung sumawana putri ingkang tansah kita tresnani. Alhamdulillah wonten wekdal dalu menika kula panjenengan sami saged makempal sesarengan wonten majelis ingkang kita sejo kita niati dalam bingkai khaul masyayih khaul muassis kalian ugi akhirusanah pesantren Raudhatul Ulum menika ingkang sampun kawiwitan wiwit enjang kala wau ingkang paripurna sonten kirang langkung pukul sekawan, selajeng dalu menika
kalebet rangkaian khaul masyayih ugi pengawasan kagem kita sedaya. Hadirin wal hadirat sekedhik dalem kematur dalem mewakili khawatimul ma'had Raudhatul Ulum menika sangat-sangat nyuwun agung ing pangapunten anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kathah kekirangan anggenipun hormat wiwit afal akwal kita sedaya nyuwun agung ing pangapunten terutami para alim ulama, para kasepuhan lan ugi para wali santri lan ingkang kaping kalih saestu dalam nyampaikan amanat arupi kedah nyuwunaken barokah doa saking para rawuh samudayanipun noninjih putra putri rencang-rencang santri wonten menika pondok estu dipun paringi ridho saking Allah dipun paringi ilmu ingkang barokah manfaat mangkeh sakunduripun dumugi dalem kalian Allah dipun paringi panguripan lan ugi nerasaken lelampahan-lelampahanipun saking lelampahanipun para sholihin ingkang sampun ngrumiyini dumateng kula panjenengan sami Allahumma amin. Lan kaping tiganipun kawula niyati ngelampahi dawuh saking Romo Kiai Ubaidillah Sodaqoh supados maturaken sekedhik manakib muasis ma'had menika anamung saking jublukipun kawula nyuwun pangapunten menawi wonten sekedhik kabar atau informasi ingkang waget dalam aturaken menika penting sangat kagem pangertosan para wali santri para lare-lare ingkang ngaos wonten menika pondok lan ugi damel pangemut dumateng sedaya ahli keluargi lan ugi kita sedaya ingkang rawuh wonten menika majelis ingkang sepindah muasis pondok menika kita wiwiti saking asma Mbah Kiai Muhammad Mahmudi Mas'ud niku rumiyin lair sampun wonten negara Meranggen mriki sekedhik ingkang kula ngertos riwayat ngaos lan sekolahipun wiwit alit panjenenganipun menika ngaos dipun wucal kalian ramanipun inggih menika Mbah Abdullah Mas'ud dumugi sauntawis dangu lajeng sauntawis dangu menika kaleres rumiyin Mbah Kiai Mahmudi menika dipun dawuhi ugi kalian nglampahi sekolah zaman rumiyin ngendikanipun tesih sekolah PGA ngoten nggih terasanipun saking SD rumiyin wonten mriki dalem ingkang mangertos menika PGA-nipun wonten karet rumiyin lan ugi mboten namung sekolah kemawon dipun dawuhi sekolah wonten PGA menika kalian Simbah Abdullah Mas'ud kedah ngasto syarat dipun dawuhi ngaos kalian Simbah Kiai Nawawi Turmudi menika wonten dusun karet sak menika nggih tasih sugeng namung sampun sepuh sampun uzur mboten waget rawuh wonten majelis punika ingkang biasanipun tigang pertemuan kepengker menika tasih saged rawuh nggih lan para sedherek tasih kemutan nggih Mbah Kiai Nawawi Turmudi lan kaping kalih Mbah Kiai Misbahul Munir ingkang caket menika teras
Pak Kiai Mahmudi menika sak badanipun sauntawis ngaos kalian Mbah Kiai Nawawi Turmudi wonten Karet Magelang dipun dawuhi ngaos wonten Kebumen daerahipun. Wonten Kebumen menika kaleres wonten pondok asmanipun Riyadul Ulum, menawi mriki Raudhatul Ulum, menawi ingkang wonten Kebumen menika Riyadul Ulum. Ingkang mahasisipun panjenenganipun Bapak Kiai Ali Zen sampun sedo. Wonten mriku sejatosipun niki nate mireng saking Mbah Abdullah Mas'ud dipun dawuhi namung ngaos. Boten didawuhi kalih sekolah. Ning Pak Kiai Mahmudi niki wonten Kebumen boten napa niku boten ngrasaken lega namung ngaos wonten pondok. Secara mandiri menika panjenenganipun ngudi malih akademik wonten Stainu Kebumen. Menawi boten lepat rumiyin istilahipun D2 ngoten nggih, namung kalih taun. Niki ngantos dangu entikanipun Mbah Kiai Ali Zen dumugi putranipun menika dereng kondur saking pondok tasih ngaos wonten mriku Pak Kiai Mahmudi menika. Selajeng Mbah Kiai Ali Zen menika dalem kapireng dawuhi kalian Pak Kiai Mahmudi, "Kowe gawe yo panggonan sing kanggo sinau bocah-bocah wonten. Kowe gawe yo gotaan napa panggenan sing kanggo sinau ngaji bocah-bocah." Kaleres Pak Kiai Mahmudi menika wekdal dawuh sepindah niki nyun sewu nggih, niki manakipun nyun sewu menawi wonten ingkang kirang trapsila. Dawuh sepindah niki mboten teras dipun lampahi. Namung kentel kemawon kondur malih dipun dawuhi kondur wonten griya mriki menika mboten teras dipun lampahi. Lajeng wekdal sanes pasowan minangka panji nyambung robitoh antawis murid kalian guru sowan malih wekdal sowan wonten Kiai Ali Zen menika dipun dawuhi malih, "Wis digawe apa durung Mahmudi?" Dereng ngoten nggih, jujur anu Mbah Kiai Mahmudi niku dipun tangkleti ngoten jawabipun nggih, "Dereng." Engkang nomor kalih niki namung ditangkleti. Terus berganti wekdal kemalih kaping tiga dawuh pas nalika suwan malih dipun dangu kalian Mbah Kiai Ali Zen gurunipun menika, "Wis digawe apa durung panggonane bocah-bocah ngaji?" Niki mboten wantun jawab Pak Kiai Mahmudi niku amargi panci dereng dipun lampahi. Terus Mbah Kiai Ali Zen kanthi napa niku manah ingkang mantepaken kalian muridipun menika dawuh sing boten pareng dipun enyang. Wis pokoke golek gawe godaan kanggo deres santri-santri, deres bocah-bocah. Namung dawuhipun mekaten kirang langkungipun. Menika Pak Kiai Mahmudi niku kondur boten kok seneng nggih, boten kok napa niku menggalih sanes-sanes napa tebih sanget niku tasih kebengetan. Ara apa kok kon gawe ake godaan ngaos napa istilahipun menawi sak menika pondok. Awangsul dugi mriki ingkang Pak Kiai Nawawi Turmudi Karet menika zaman rumiyin dereng wonten HP kirangan niku janjian napa dos pundi. Niku nalika sowan ugi sami kados dawuhipun Simbah Kiai Ali Zen. Intinipun supados Simbah Kiai Mahmudi menika damel panggenan ngaos lari-lari. Kaleres secara dohir fisikipun bangunan asrama lari-lari menika dipun bangun kirang langkung tahun 1992.
niko leres bangunan ingkang sebelah mriki niki ingkang pertama. Terus dipun lajengaken wonten ingkang sakmenika damel panggenan putri wonten wingking menika ingkang kaping kalih dumugi musholah menika ingkang damel jamaah rencang-rencang. Terus ingkang nomor tiga panggenan gedung niki ingkang terakhir. Rumiyin nalika Pak Yai Mahmudi Sedo niki tesih nembe pondasi sampun tembok mboten ketang sepalih boto niko ditelar sedo tahun 2007. Ingkang baken riwayat ngaosipun riwayat akademisinipun Simbah Kiai Mahmudi menika estu-estu mugi-mugi waget dados barokah kalian poro lari-lari ingkang sak menika manggen bibinau manggen ngaos wonten menika pondok pikantuk lumeber barokah manfaatipun Allahumma amin. Ingkang kaping kalih menika Simbah Kiai Abdullah Mas'ud niki ramanipun Mbah Kiai Mahmudi. Mbah Abdullah Mas'ud menika mboten asli saking Meranggen. Aslinipun panjenenganipun saking daerah Kebumen. Teras dipun suwun kalian musyawarah kalian merespaipun asmane Simbah Haji Umar menika dipun nikahaken kalian putrinipun teras manggen wonten mriki dumugi sak sedanipun. Sekedhik riwayat ngaosipun niki ingkang dalem ngertos soalipun kathah dalem informasi ingkang dereng mangertos saking riwayatipun Mbah Abdullah Mas'ud. Nun inggih sekedhik rumiyin Mbah Abdullah Mas'ud menika dipun tilar ramanipun asmane Mbah Abdullah Sirat menika dereng baleng dados tesih lare yatim. Lajeng Mbah Abdullah Sirat menika wiwit alitipun Mbah Mas'ud dereng balik menika sampun sempat mucal ngaos mboten ketang sekedhik. Lasmanipun lare yatim, putra yatim nanging gadah kamas, gadah mbakyu niki dipun surung-surung supados saged ngaos. Dan niki ngendikanipun Mbah Abdullah Mas'ud rumiyin ingkang kaping kalih gurunipun niki santrinipun Mbah Abdullah Sirat gadah pikantuk amanat wonten murid lan muridipun menika ingkang mucal ngaos kalian Mbah Abdullah Mas'ud ingkang kaping kalih. Atus ijolan wonten nggih anu riyin menika Pak Kiai niki dipun mucal teras sak badanipun sedo mucal putranipun. Selajeng dipun lajengaken ngaos wonten pondok nglirap Kebumen mriko. Menika dalem dereng mangertos pinten taun dangunipun ngaosipun dumugi babakan menapa dalem ugi dereng mangertos. Lajeng singkat cerita Mbah Abdullah Mas'ud menika pikantuk judul mriki jumeneng wonten mriki ngantos peputra ingkang ngendikanipun sesepuh dalem boten meningi ngendikanipun para kasepuhan niki putranipun sejatosipun wonten songo. Namung songo menika sedo wonten ingkang nembe lairan, wonten ingkang alit, wonten ingkang hampir remaja menawi boten lepat niku wonten ingkang asma Mas Makmur wonten ingkang hampir remaja menika. Lah menika kantun sisa setunggal Pak Mahmudi menika. Dados songo, wolu sami seda kantun setunggal. Pun nganten menika Pak Kiai Mahmudi niki taun 2007 dipun pundhut rumiyin dening pangeran ganti mergi ingkang cepet mung boten gerah dangun apa taun 2007.
Namung Mbah Abdullah Mas'ud menika tahsih sugeng dipun paringi yuswa kalian Allah ngantos dumugi 2011. Menika sekedhik riwayat ingkang kula ngertos, riwayat sekedhik ngaosipun nggih Mbah anu para Bapak Ibu nyuwun pangapunten. Nek le dolan cok ting pundi ngoten kula mboten diceritani. Kula niku sing diceritani biyen ngaji nang ndi. Biyen nek apalang kaya ngene. Biyen nek nang kono kuwi karo Mbah Kile diwulang kaya ngene. Ingkang lentu niki nyuwun pangapunten estu dalem mboten waget ngaturaken amargi mboten mangertos sedaya sedayanipun. Lan ugi sekedhik wonten amaliyah Mbah Abdullah Mas'ud niki asring medal, asring dawuh kalian lari-lari niku nek wonten perkawis napa pirsa kalian lari sing boten ngaos dalam keadaan selain ngaos selain sekolah kok lari menika polahipun boten sekeca napa boten umum niki Mbah Abdullah Mas'ud sing sering tanglet kaya ngono kuwi apa paedahe. Kaya ngono kuwi apa paedahe. Ngantos Mbah Abdullah Mas'ud ngendika ngoten niku mboten namung dateng para rencang-rencang santri. Kalih putune kiambak niku nek putune tesih alit kok nangis niku lendukani namung ngoten niku. Apa paedahe nangis? Ngoten niku wayahipun teras mendel. Rayi kaula ingkang rakil menika asma Mas Munafiqul Haq. Niki setengah saking sekedhik akwalipun Mbah Abdullah Mas'ud nedahaken bilih kula panjenengan sami wonten alam kasugengan menika saged peduli saged mangertosi saged ngemateni awak kula panjenengan sami kanthi akwal afal ingkang migunani atawi ingkang maedahi menawi dipun rujuk sekedhik dipunukilaken dawuh Kanjeng Nabi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Setengah saking prestasinipun umatipun Kanjeng Nabi muslimin muslimat mukminin mukminat niki sinten tiyange kemawon ingkang kersa meminimalisir kersa ninggalaken kersa nebihi dhateng perkawis-perkawis sing ora duwe faedah sing ora ana pae paedahe. Niki sekedhik sing kuping kula niki asring mireng dalam aturaken kalian panjenengan sedaya mugi-mugi urip kula panjenengan menika wonten gunane wonten faedahe wabil khusus lare-lare rencang wonten ngaos wonten pondok menika mangkin sugengipun migunani ilmunipun pinaringan barokah manfaat Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Semanten anggenipun dalem matur estu kawula namung nampi dawuh lan nglaksanani dawuh saking Rama Kyai Ubaidillah Sotakoh supados sekedhik ngaturaken manakipun wasis sedaya kathah kekirangan nyuwun agunge pangapunten samangke monggo kita sesarengan midhangetaken aos tausiah lan ugi mauidhatul hasanah saking panjenenganipun Rama Kyai Ubaidillah Sotakoh kagem para rencang-rencang santri saged estu-estu ngatosaken lan ugi para wali santri lan para hadirin wal hadirat samutayanipun. Walafu minkum hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.